ngaturaken matur kesuwun putra bungsu putra bungsu soti ingin minangkane panitia nom dewe boten ketinggalan sareng nok putri sing duwe tinumpuk dewe sareng nok kiranae gedhi sing duwe wilayah kebon kelapa dewe semangat turaken naturi kesuwun anake Semar Mama Seno Kang Ino boten ketinggalan sareng nok wase gedhi Mimi Waseni nok Wasri nok Winda sampun lali boten ketinggalan sareng sing duwe kawasan Losarang dewe sing duwe kawasan Losarang sareng nok Citra Bos Ongkong nok Citra Bos Ongkong sareng nok Dasri Bos Taiwan ngaturaken matur kesuwun Nok, apakah beli salah sampean kinok? Wong sugih anake bapakku Warsono mertamu ning wong diduwe sawanganing Senok Suciwati umahe gubuk reot jare wong karindupak rubuh nok. wah Nun sarang mimi atine gedhe mak iyo sarang mimi Alvin mimi Putri sampun sok lamun mungkin anggapane sampean karena Suciwati keturune Kanjeng Rama sosokku nggih kaya-kayane beli pantes mertamu ning wong sing beli duwe ya jare uwakun manok. ananging wah Priwe nok? sing tek salutaken ing Kanjeng Rama selama kian Didik Suciwati beli pernah bedakaken endi wong sing duwe endi sing duwe sareng apa bakrune gedhe apa bakrun apa dakrun matur kesuwun Ya syukur nok lamun bapakku didik Senok Suciwati kayang konon wah nek melu bangga melu seneng nok. bener wae apa maning sampean sing wis baturi Suciwati sengaja cili sampai tekang tumibaning dewasa Ya pasti sampean wis ngawruhi kaya ngapa sifat lan watek Suciwati selama ini oh ya paham nok. sarang watang balik gedhi apa narsana minangkane sesepuling budaya dewe Najan wa paham ning karakter Senok atau watak Senok mung siji sing dipaham wae. apa wah Nang apa mertamune mene-mene? Oh, tanda tanya wake. Oh, memang pantas anggo dipertanyakan wah ayang nggih nok. Lebih becik Senok terang-terangan karuan nok. Apa maksudnya? apa bakrun sareng apa dakrune keding minangkane sing duwe kedong-dong kembar matur kesuwun
Jare dewek makul aku gawa sampean. Ana rahasia, ana obrolan penting sing kudu sampean weruh. Rahasia. Bener. Angge ganok penasaran wanek dilebakin kinok. Wah, Nun. jare dewek mah. Ya. Bisanya kula kepatiwasan sampai mertamu ning tempat dia. Boten ketinggalan sarang panitiaan nongok matur kesuwun. Kulaku lagi duwe hubungan karo wong lanang. Hah? Apa nok? Setan bibina. Lamun kono Rame jebak-jebak gunu ya. Do ketemu rame bae. Apa nok dikrungu wane nok? Duwe hubungan karo wong lanang. Hah? Hubungan Bener. karo bocah lanang. Biang apa nang? Cerongoh ku nangger bae. Hubungan demenan. Demenan. Cinta-cintaan. Don, gordon mana Don? Nok, nang apa orang ngomong karo wak senokku. Ya jare dewek malau misalkan ngomongnya sing Uma, sampeanku pasti kakek pertanyaan ning dalan. Angger be toli uruan bes senok mah. Hei nok, toli gak duh yang lamun bisakah pilih-pilih dua pasangan ya punten semono ganok ya. Aja wong gikut umebe kaya konon la ilah lilo senok ya. Berarti sampean ki wis nyangka ning panggonan kien sing dituju ki. Ayo bokatan wong mako. Bener Wang, Ci, sing duwe Uma kien sing hubungan karo kula. dadi sing dadi pacar senok sing dumakien. Bener. Nok suci kuen nok wati suci Aja umay diwalik-walik. aja Suciwati. iya mengkonon suci watine apa maning ning umay pasti wonge geblesak gebal kotor nok Jare sapane sampean bisa jare ngomong mengkonon. jare wa bukti nyata umay kaya konon Contohe. umay ki mengkenen pasti ning pada umume baka umay blesak pager penghudine geblesak nok oh senok mangger pilo kan Aja dipadakakan kayak Mang Sukalim. apa sih? Ya bukatan dika ko saking dalang Mang Sukalim ba dia kayang konon ngomongnya. Ya kun nanta sukalim tayani ta pengendang nok kun pada baka umek kaya kon gubuk reot mahudine ka konon ko. Mendelik ka. Ada temen mang delik ka. Oi. Apa sih lim? Oi. Apa? Oi. Non. Oi. Non. Tahu ketemu bisa ngomong kayak konon. Sudah lebakun nang trika dan ketemu rangko. Remek nang. Wah, edan remek-remek sangitakan. Wah, Non. sekian kaya tak delang-delangku. Ah. Hang Mas Junedi lagi lakan ning Uma. Priwen lamun nonggoni dikit ning kene sampai Kang Mas Junedi balik ning Uma arep ana obrolan sejene. Oh, kayang konon. Ngerti uwaga. Ya ini mah bener nok. Daripada gelendengan sing ora karuan ning umay uwong lebih baik gelendengan dewekan. Oh, ya beli. Bener. Gelendengannya makenen Priwen. Tarikayani Sukalim sangir sing konon kanok. Tuh ya no gambrek. Edan sila mangger be moro-meronokku. Cerongoh banget yakin. Kali gak ada Mas Yuri be satu. Sing cerongoh bocahku. Ya ngarep-ngarep per yang mati bae. Kadang-kadang rangdane bae. Aduh tampak tontong. Maning. Ku si mo konon kana. Liren dikit tak delang gak sampean ku kaya-kayanya ku pegel. Weruan. Melakuwe gak ko si suwe, mau malagi daw matu mako si kenceng. Weta kang kene mako si alon. Ada tenek bawis tua nok. Ya iya no nemang. Iya je. Hari luru Seneng penyakit mangger ya, bae. bae, kudu. Aduh Kita ki- bocah kuwen ya. Kita kasih mau kepikiran. Apa mani trika?
Bareng sekin ku sejen sirake. Sejen terus ganteng ya nang ya. Iya, ning forum raine sejen. Kita ki. Iya. Iya. Pengen semana kin semene. Ya karuan, Nang. Iya. Wis seneng apa sekine? Oh ya banget senengnya nang sakin kiryangke. Artinya sekin mau lemu. Iya. Raine bunder. Iya. Kunku nemu kenang penyakit tutu. Aduh. Bocah kun bisa kalah ngomong kayak konon Penyakit Kok beri-beri. Kok dikit iyaan beli sih, Wak. Apa sih, Kenang Nok? penyakitku. Aduh, ajal diterikan dok, aja dok, yakin sehat walafiat dok, wakin dok, yakin, kaya mbok kayak ngomong segitakan ramo yakin, waduh papakku, Wah. hitung-hitung ngormati Mbah Buyut Nila nok, Mbak Buyut Mila. Anak putu ya KB lagi bahagia, lagi dua hajat anak putu yang Mbah Mila KB. Ya. Kosi kaning kana kosi Wah. ragem. nun, Wah, gambreng. nun, Iku watu sing kuning ya, Wak. aduh, pengen deh bocah tulis ini tak kenang, waduh papakku, Di kemayong gading goy KB segala-gala. ada, Weru tari ka apa-apa selamit ga? date wong tua manok dinggoni, senok Mampir dikit ya, Wak. mangga nok iya, Ning desa Babadan, blok kebun kelapa. Kebon Kelapa. Iya. Masyarakat Kebon Kelapa semoga sehat walafiat, lancar rezekine, Amin. berkah uripe. Amin. Amin, Iya. amin. Ya kita sing akeh panggungannya mah ya. Siapa? Iku akeh panggungannya. Lingga budaya mudah-mudahan akeh panggungane nok. Amin. Oh ya ya ambis senoke melu mangan. Bener. Konon wong. Sandiwara apa, Wak? Lingga budaya nang. Jadi sandiwara kan? Oh setan tapak sira. Seweti bulan ento. Iya, iya, Bocah iya, kun iya. mangger bok. Enda udah dibayar enda. Endo aja dibayar lan bocah kun malan. Oh, Bocah bongos mah. Hari apa-apaku. Agordon pengen dikawinnya diputer spesial ngormati kanggo anak putu Mbah Buyut Mila KB sing lagi berbahagia sing wis kumpul ning dinakieun bareng lingga budaya kanggo sing duwe syutingnya kedik streamingnya apa aja Wong Cikedung streamingnya ku ya. Obay Iya obay. Obay Studio Alkru KB sukses terus Amin. Aja spesial kalenok. kanggo Sing duwe lingga budaya mamane Alip karo mimine Alip. spesial kanggo sedulur ya kula Siapa, Nak? Papa ya Quinsa Mama Iya. papanya Hupaira spesial sekabiane bae lagi mantau sing kadoan ayo der Kanggo Sunekwati sini ngarepan karo Mimi Bong Patrol. Kang Darwo seperangkat desa Kang Darwo sing dia kebun kelapa. masyarakat Babadan Bong Kebon Kelapa Nani Rasini Srin. Bapak panitia Ibu panitia spesial kanggo para pemuda-pemudi Kebon Kelapa KB kanggo sing duwe syutingnya tadi Mimi Denal Mama Nela. Aduh kakak, wis rong taun lawas kita hubungan. Ella Formosa. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Si dua kawasan Nani Rasini Srin. Nani Rasini. Ake rintangan, si dua kawasan losara. Ake halangan. Alisan duwe anak lan rapi, sing duwe kawasan losara. Sayang. Oba. Si dua kawasan losara. Si dua kawasan losara. Toba. Jawab kakak masih tetap Matur kesulitan pas dia kawasan losara. Lamun kakak bener emang lan bener arepan sayang. Kula nunggu tanggung jawab sampean. Ayah Dua Salim. kawasan losara di Payadan. Ibu Naku Salim. Boga Sing dua selalu. kawasan losara. Sing dua kawasan losara. Bapak Sandi Mimi Katira. Sing dia perang itu. Sing dua kawasan losara matur kesuwun. Spesial masyarakat Babadan Blok Kebon Kelapa. Bapak panitia Klaudi Ibu panitia yang tadi. Para pemuda dan pemudi. Awan bengi janji kakang tek anti-anti.
Gitari sudah patrol. Spesial kanggo sing ngawasa losaran. Kula rela, kula rima asal laksana. Bagian urip diwayu kula wis masang. Sapa Jen? Mimi Siti sayang, Mimi Siti paling eman. Mimi Siti sayang. Mimi Siti wis lawas hubungane, wis terlanjur segalane. Kang kula isin, kula pengen nikah. Apa? Mimi Siti, lamun kakak bener eman lan bener arepan sayang Mimi Siti, kula nunggu tanggo Senang kali. sampean joget bae Bu. Mimi Siti, Yayu Darmini Kang Jumati Bos Rencek. Mimi Siti. Sing duwe blok tengah, nok was Mama Seno. Nos Puska. Spesial Nok kanggo Puska. Maeno, Nok anak Puska. lanang Rifana, Nok Puska. Ibu Azri Nok Leli. Puska. Nok Puska. Nok Puska. Nok Puska. Awan bengi janji kakak tek anti-anti. Ora niat, ora pengen luru kanti. Mimi Siti, aku sendiri kawasan lo sarangnya kedi. Nok Puska. Kang Ino, kula rela, kula terima asal laksana. Bagian urip diwayu kula wis pasrah. Maklum kula gak ngerti, kakake wis duwe rapi. Tapi kepriben kula ora bisa telaten. Wis lawas hubungane, wis terlanjur segalane. Kan kula isin, kula pengen nikah. Apa? Aduh kakak, wis 2 tahun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Ake rintangan, ake halangan. Alasan duwe anak lan rapi, wayuan kakak bliwani. Oh sayang, Toba, oh sayang, asik. aja khawatir kakang masih tetep eman. Lamun kakak bener eman lan bener Mimi Hani, Mimi Hani, Mimi Hani, Mimi Hani, Mimi Hani sayang Mimi Hani, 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 Mimi Hani. Terus Nok, terus. Ai Ai wis. Iya, kesuwun panitia Buyut Nila. Mimi Hani kedi. Kesuwun wong lo sarangnya Nok ya. Ana wong lo sarang kedi kuno wae. Nok, Dalem sing duwe umen dilak dongol-dongol. buku niku wae. Jare dia manggelendengan uwis. Iya. Obrolan uwis. Sing duwe umeh durung teka-teka bae. Lagi mendindane Nok. Ya empu mendi kena. Apa? Jare bapane Senok, Hmm. bak mertamu kudu uluk salam. Iya, sangat mau. Wis nembang. Senok. Assalamualaikum durung sampe. Senok menang bae. Kok menang wah sing uluk salam ya? Los. Salah. Loh, kaget beneran yakin. Duh, ya angan jebak. Kira-kira kaca kau delek. Masih utuh? Masih ndak kan yakin kaget bener. Aduh. Sik setan
ngomong bae bocah kuning kok. Iku ndongol nok. Astagfirullahaladzim. Nyebut. Ya Allah Gusti. Tingeling. Sing awit cilik sampai gede samene. Ah. Nembe temen duwe tamu pengamen. Aduh, beli lo sempat ko ya beli nok ngandel jarega ko. Arya papa. Bakal mertamu nih wong bludio kaya konon nok ko. Cih. Barang anula ka receh-receh acan ya. Ko bisa ke pengamen nok karo waktu. Ya sampean sih sangat mau digokone gelendengan. Ora susu uluk salam dikit. Ah ya saking pesen nok menang bar. Tak delang-delang kayak demenan isun. Kang Mas. Suciwati? Suciwati. Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Oh. Angger baik senokku. Durung muhrim. Ora boleh jabat tangan tah pelukan boleh. Sengita langsung baik. Ya wis wakilaken kula pelukku Peluk. wakilaken. Koyong temen mambu sikat wesen. Ya Allah. Cerongoh bocah kuning Sikat gemane. wis jiwa. Sengita kan yo nok. Awas sira ketemu dalan. Bongguan. Kok dingin nok? Kayaknya selama kakang kenal karo Senok Suciwati meweru bocah kun siapa sih? Ya bocah kuwen. Iya. Waduh. Bocah Wah, kuwen kosinun. Mene kenalaken. Oh kenalan. Iya, kenalaken sampean ku sapa. Iya. Soale mah selama kian ki kula ku demenan karo kinki, Iya. durung weru karo sampean. Durung kenal nih nok ya. Iya, sok kenalan sok. Yes nok teh. Sok. Ora apa-apa Mas, orang nyokot ora apa wis tak brodoli untuke. Beli dia duit. Aduh. Ya beli nokku, wong beli dia kayak kok mau melarat tuh. Apa sih? Waktu kenalan, ngomong ya orang ada duit. Priwe sampean tangane? Konon. Ya salah. Ah, kenen kesalah. Ya salah aja meluma. Sing bener. Miring. Menang. Iya. Miring yuk. Miring raya sih kuliah. Bocah kundir petemen ya. Jelas senok kon miring wako. Sing miring ku tangane duduk raya. Oh tangan nek. Iya. Iya nok gregel aja. Sapi. Lah kebawa. Ai sapa barika. Anak-anak anu beli. Anak kun wang salane beli. Langka. Wis. Bokat Karang Kendal tapi Beli aja ya. Dek wong kun mah. Saparane. Kula. Iya. Gambreng. Iya. Sing gambreng apane? Arane. Aran. Iya. Lakaran sejen ta san. Nok. Sing karane kekuwen. Duduk kayak konon, Mang. Ajemang. Apa? Wa. Iya. Wawa. Aduh, siji bae. Siji. Wa wis. Wa. Iya. Ake aran ku wa. Ana Hendrik, ana Yanto, ana Pribadan. Sapa kun magambreng. Duh, siapa caranya nok? Siapa ada sampean kok? Kita konana ora mono. Arada Kasrim. Siapa nang? Kasrim. Sapang. Iya. Dudu nang. Kasrim huca aduh kajati sura. Aduh, bojakku. Kasrim. Duh, latap Iki iki meluan bae. Anu kun, Mas. Aran isun Junedi. Oh, Junedi. Mm-mm. Junedi. Iya, ana bagus nok. Junedi. Ya bagus gak kun daripada sampean mah. Terus gak Tolik kodingin. Apa maning, Mas? Duh, Kabran temen senokku. apa sih? Wong sing nganter-nganter wong kayak kan mendeng mangken. Ya Allah Gusti. Ngadel benok jereg. Ari ketemu mungkin lah enak sing bongen nok yakin Hari mendeng magawan ya. Oh, gawan ya. Waduh, trika. Ari ngomong sengitakan mana. Daripada dia lokaloki, Iya. sampean ajakan Mang Tarika ngopi kah? Kayak wis ruput banyu putih bae ajakan. Duit mene. Mau ke perang satas ngamen oli akeh duit kan. Senok sih kedit mau isi mau beli bloli. Wis met kah ning kanan Kana ya. Korek pesen bayo kopi ye. Ya. Wis traktir Mang Tarika ya los. Ya. Sing adon ning Jakarta ya, Wak. Ya. Ada teman mana-mana sengitakan. Awas ya parah-parah kudu mukrim. Ono. Oh. Sesampune ngaturaken matur kesuwun kanggo anake sembok matur kesuwun. No, Dalam Kang Mas. jaluk dimaklumi ya sayang. Tempatnya kakang laka kursi laka meja. Maklum. Ya mungkin senok uru dewek keadaannya pan kakang.
tadi aja dipadagakan karo wong uma-uma sejene anaknya. Kang Mas Junedi. Lawas zamane kula ngejalin hubungan kelawan sampean. Apa pernah Suciwati mempermasalahkan segala sesuatu yang sing ada ning dunia Kang Mas Junedi? Kanggo anak lanang sing duwe cet bos cebek eman lan sayang Ning lebagin pan kakang mulane nrima ning cintane Senok Suciwati. Karena diajeng iki nrima ning kadane pan kakang. Sing sebenere kakang ki banget rasa minder wong ayu. Kakang rumasa anake wong priduwe. Kakang rumasa anake wong jaring. Bahkan kanggo luru mangan sedinane pun kakang banget rasa kangelan sayang. Justru sebaliknya Kang Mas. Senajana sampean usahane dadak keluru. Anake sarang bapane Nok Asyanti minangkane calon bos meri kang hormati tutur sapane sampean cara memperlakukan Suciwati selama kian bener-bener menjaga bener-bener ngelindungi kuwen sing gawe Suciwati terkesima ning sampean Kang Mas. Suciwati, Dalam Kang Mas. jujur kelawan terbuka kakang banget rasa kangen pisan. Pengen pisan ketemu. Ananging apa daya. Kakang aduh tempat panggonan yang karo Senok. Senok ananing Ciledug, pan kakang ananing Gebang. sarang Bapak Asyanti minangkane bos jemput bandara Kakang kesulitan tentang masalah ongkos. Nigang kaberan waktu saat saiki kayak dene diajeng teka dewek nang tempat panggonane kakang. Bahagia rasanya sayang. Kang Mas. Cara dewek kula uga ngrasakaken kangen. Ngrasakaken rindu, ora kaamprok jongo, ora mamadu kasih lawas jamane. Ananging Kang Mas, apa mulane Suciwati tekaan ning panggonane sampean? Jare dewek. sarang mamae talitae gedhe sing duwe dubak sarang bapak tuane epinae gedhe Sekalian pengen nyurahaken rasa rindune Suciwati ning sampean. Uga ana obrolan sing wanter, ana obrolan sing penting Kang Mas. Kayak kayaknya gede gunung orang nyusul gede hatiapan kakang sayang. Kakang juga banget rasa kangen pisan. Seakan-akan bisa dipendung. Pengen banget mengenang masa waktu Aturaken matur kesuwun dumateng bapane Talita mamae Talita sing duwe Dubai sareng bapak tuane Devina sing bayari mamae Talita dewe kelingan waktu kita nembe ketemu. Senajan kita ado-adoan, mungkin kang kuasa wis ngupai jalan kanggo diri kita wong loro. Waktu kun ketemu, ndodok ning sepinggiring pantai, kelawan menikmati sepoi-sepoi angin lautan sayang. Kuwen sing dikangenaken Suciwati Kang Mas. Apa maning yen wis ngrokaken ucapane sampean mancing ning kupingnya kula kaya-kayane adem, kaya-kayane tentram. Kang Mas, Iya sayang. sebenarnya selama kian kula ngejalin hubungan lawan sampean, kula ku masih durung percaya watir sampene bohong Kang Mas. Durung percaya diri kakang, Bener, watir bohong. leres Kang Mas. Kakang kan pernah ngomong wong ayu. Kakang janji kang setia kelawan dirine diajeng. Kayak kene masih ana ning ati. Karena sumpah ning batine pan kakang. Senajan ake wong wadon perawan,
sejajan ake wong wadon kang rangda ning ati kakang cuma terukir namanya kayak deneng Nok Ayu Suciwati sayang. Apa ucapannya sampean bener bisa dipercaya Kang Mas? Apa sing mantak beli bisa dipercaya? Senajan kakang ibaratnya mangan dadak luruh, tapi ati lan jiwa beli bisa dibohongi sayang. Aduh selama jarang ketemu kelawan sampean, ana rasa beli percaya, ana rasa watir jero batin Suciwati Kang Mas. Bakal kakang buktiaken kelawan syair tembang lan lagu supaya Nok Ayu Suciwati ki selalu mengingat diri kakang lan janji nebat kakang. Sekalian Kang Mas, mampir ning Babadan Blok Kebon Kelapa. Disalami sapa-sapa Nok. Anak putu Mbah Buyut milah lagi duwe gawe ning dinakeun Kang Mas. Kanggo masyarakat Babadan kabeh sing wis nyakseni ning dinakeun bareng Lingga Budaya. Kanggo sing duwe syutingnya kedik Obay Studio. Oh, nganggo Obay Studio. Bener. Selamat bergabung karo Sandiwara Lingga Budaya. Ora kelale nyalami kanggo wong tua dewek Nok sing ana ning Losarang. Bapak Sani Mimi Kadmira sing mungkin lagi standby. Kanggo Kang Toto bos Uya Wadak Nok. Mau gak ana sing duwe kawasan Losarang, sing duwe kawasan Losarang. Kuno. Kanggo Mimi Hani, spesial kanggo sekabehane bae masyarakat Babadan sing ning kene. Ayo ah. Ayo ang ditarik ang. Spesial kanggo saya lagi mantau sing kadoan bareng Obay Studio. Watir bohong, Iya, wis, ayo, Gordon. Batir bohong je. Masih durung percaya bae. Ya kita gak durung percaya nih Anggordon makini. Ora diserongok ini kupingnya nih. Spesial kanggo bapaknya Kuensa, bapak-bapaknya Hupaira. Kanggo sing duwe kawasan Babadan. Kanggo bapak panitia, ibu panitia. Seperangkat desanya akan di spesial kanggo para pemuda-pemudi Babadan KB. Kanggo Mama Mimin Citra sini Kebang. Mama Mimi Indah yang Kediri. Kayak kainnya langka wong wadon sejen bakal sampai mati. Dudu sunri percaya. Apa sayang? Kula si percaya. Cuma kula dewata. Janji dusta. Dalam manggaji. Kakang kongkon ngomong apa? Cinta kakak ning sana wis sampai mati. Jalan aku siapa Kini siapa mah? Siapa? Nok acai, oca sing de pohon pete. Nok oca sing de pohon pete. Nok oca sing de pohon pete. Nok oca, nok oca sing de pohon pete. Aku sudah kawasan Kesun kanggo nok opa sing de pohon pete. Nok repa. Ah, jaluk ningkin ah, siapa mah? Senok repa, senok repa, senok repa, senok repa, senok repa. Lamun kakang cinta coba marek ning wong tuwa. Kakang janji pasti marah wong ayu. Aja cuma ngomong yen kakang pribohong. Kakang bakal bohong.
masih belum percaya. Diundang kan? Jalan. Siapa je? Senok Nok Ocha yang punya pohon pete. Nok Ocha yang punya pohon pete. kakang Nok Ocha, beli Nok Ocha bakal yang punya pohon pete. bohonan. Nok Repa. Cuma sabar dingin aja buru kali. Emang kenapa sih, Mas? Kakang masih pengen demenan. Masih pengen demenan dingin. Kakang kula dewa sampeyan bohong. Senok Repa tersayang, Senok Repa. Aja Senok Repa sayang, Senok Repa. Senok Repa, Senok Repa, Senok Repa. kakang kongkon ngomong apa? Cinta kakang ning senok wis sampe mati. Anggo Nok Ocha sing duwe pohon pete. Kanggo Nok Ocha sing duwe pohon pete. Sing duwe kawasan Losarang. Kanggo sing duwe kawasan Losarang Bapak Salimi Mekat Mira. Nok Repa. Nok Repa Mama Ocha. Spesial Bapak Panitia Clown, Ibu Panitia. Oh by Studio. Kanggo Obay Studio. Spesial kanggo para pemuda-pemudi. Nok Repa. Lamun kakang cinta coba marek ning wong tulus. Aja cuma ngomong yen bener kakang beli bohong. Kakang janji beli bakal bohong. Kula kuwis pegel nonggone sampean. Sapa? Mimi Nurani. Mimi Nurani. Mimi Nurani. Senok aja watir kakang beli bakal bohongan. Senok Nurani cuma sabar dingin aja buru kali. Nok Repa. Kakang masih pengen demenan. Anggo Nok Ocha Kakang kula dewa buat apa? sampeyan bohong. Mending kan terus aja godolan. Jalan. Sampai cepet. Kakang kongkon ngomong apa? Nanang aja bos Ero. Cinta kakang ning senok kuwi sampe mati. Senok Aira. Senok Aira. Senok Aira. Senok Aira. Pesuwun kanggo Senok Aira. Nok Aira. Mimi Waniri. Mimi Waniri. Kanggo Nok Aira. Mimi Waniri, Mimi Waniri. Mimi Waniri. Kanggo Nok Aira. Senang aja. Mimi Waniri. Sebelah kanan siapa, Je? Senok Aira. Kin sapa Mik? Senok Aira, Senok Aira, Senok Aira. Ah, mantan majikan. Mantan majikan. Senang aja, Mantan sebelah majikan. Pesuwun. Lamun kakang cinta coba marek ning Mantan majikan Mama Aira. aja cuma ngomong yang bener kakang beli bohong. Mantan majikan pesuwun. Senang aja sedia Sherlock, senang aja bos Sherlock, bos Sherlock, bos Sherlock. Senang aja, senang aja. Mimi Waniri, Senok Mimi Waniri, Jawati Mimi Waniri. kakang beli bakal bohongan.
sabar dingin aja buru kawin. Kakang masih pengen demenan. Kakang kula newan sampean bohong, mending terus terang aja kodolan. Sumpah langit karo bumi, Sumpah cinta kakang ning sana wis sampe mati. Mantan majikan ditok nang, mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan, kesuwun kanggo mantan majikan. si percaya cuma kula newati janjine dusta. Kakang kongkon ngomong apa? Cinta kakang ning senok wis sampe mati. Matur Kesuwun kanggo senok sapa mi? Bos RO Nanang Anjar, Nanang Amjar, Bos RO Nanang Amjar, Bos RO Nanang Amjar, Bos NO Nanang Amjar. Wis bos, wis nggo ngarepe lah. Ya kok jajan, nggak tuku es, oli sisri. Kang Mas. Nun sayang. Kaya-kayane kula ku ngrasakaken seneng kelawan bunga wis kaamprok jongok ananing panggonane sampean. Bahkan lebih-lebih pan kakang sing banget terasa seneng pisan sayang. Ananging Kang Mas, Kono. sing mau kula ucapaken ning sampean bahwasanya ana obrolan sing penting sing kudu disampaikan ning sampean. Lebih bagus terang-terangan, lebih bagus terbuka. Karena apa? Wong rumah tangga iku kudu duweni pondasi kang jujur sayang. Ayo lebih baik terbuka kelawan kakang. Ananging Kang Mas, sedurunge Suciwati njaluk maaf, njaluk pangapura, bokat selama jalin hubungan kelawan sampean, ana kekurangan lan uga akeh kesalahan sing wis diperbuat ning Suciwati Kang Mas. Tak rasa kakang direpan kakang. Cintai Suciwati kelawan direpan kakang banget rasa tulus lan duweni kasih sayang kelawan kakang senajan wong ora duwe. Wis cukup bagi diri ya kakang sayang. Kang Mas, sampean kudu ngaweruhi obrolan mau apa mulane Suciwati ngomong penting, ngomong wanter karena jare dewe Kang Mas. Sebenere Suciwati sedalat maning bakal kejajar pasang kelawan sosok pemuda sejen Kang Mas. Apa? Suciwati? Dalam Kang Mas. Apakah pan kakang ora salah krungu wong ayu? Suciwati, Dalam. bukankah kita wong loro pernah madu janji? Bukankah Suciwati pernah ngomong pengen urip bebarengan sehidup lan semati kelawan diri kakang Junedi wong ayu? Ku sakit kelawan ada kumadakan ngope putusan kang sepihak. Apa sing dadi jalaran kesalahan pan kakang wong ayu? Sampean blinduane kesalahan Kang Mas. Uga sedurunge perkawinan kian dudu semata-mata Suciwati duweni katresnaning wong sejen atau bahkan duweni wong lanang sejen Kang Mas. Anane pernikahan kian sing bakal terjadi sedelat maning kuwen karena perjodohan sing Kanjeng Rama Kang Mas. Suciwati, blitek sangkalan blitek juga seliramu nok. Kakang sadar sayang, kakang wong beli duwe. Ananging setega kuwun kaya dene Suciwati ngomong kelawan direpan kakang. Jujur kelawan direpan kakang wong ayu. Apakah wis ana sifatnya wong ladang sejen kang ana ning atine Suciwati selain diri Junedi?
Jujur Kang Mas, Suciwati bener-bener tresnaning sampeyan. Selama kian Suciwati beli pernah ngianati ka tresnaning sampeyan ananging Kang Mas. Apa mulanya pernikahan kian ana terjadi? Kuan karena berkat perjodohannya Kanjeng Rama Kang Mas. Dudu semata-mata sepengenane Suciwati Kang Mas. Suciwati, gawe sakit ning direpan kakang sayang. Seakan-akan hancur lebur direpan kakang setelah Suciwati ngomong sing kaya konon kelawan kakang. Tega seliramu. Ampura sedurunge Kang Mas. Bokat beritakeun gawe atine sampean sakit ati. Ananging Kang Mas, kula beli bisa berbuat apa-apa. Kula cuman bisa nurut ning sing dadi wong tua. Permisi sedurunge. Kang Suciwati, Mas. Suciwati, Suciwati. Ya Allah, Gusti Kang Maha Kuasa. Salah apa diri? Junedi kelawan seliramu nok. Bapak tuane tiara minangkane kang ramati panitia ano kang hormati. Salah apa, dosa apa diri kakang Junedi Wayu Suciwati? Wis percuma panitia ano minangkane pada kula kumpul nurut sapri kebahagiaan sing tekar pakening diri Junedi. Akhirnya kekecewaan sing disandang ning diri Junedi. Seakan-akan percuma diri Junedi urip di alam dunia. sing doe losan minangkane kang marmati ngaturakeun matur kesuwun sing duwe losaran sing duwe losaran matur kesuwun. Cuma Suciwati sing dadi dambaan lan gandulan urip lawan mangko tepung dadi saiji. Akhirnya betek sangka yen akhirnya kejadian sing kaya kenen. Suciwati, maafakan diri kakang Junedi yen kakang Doni salah. Mungkin kakang Uro bisa ngebahagiakan sehingga Suciwati doni sifat sing kaya kenen. Ganggu grup panitia wadon minangkane mimi atin mayok mame Alvin mimi putri kang hormati. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Junedi murid ingsun sing ingsun sayangi lan ingsun sing tek bangga-banggakaken iku saliramu. Kenang apa saliramu menes ning sewijine Sarang Mimi Rastina keding Mimi Waratini bos Taiwan. Sarang Mimi Kira Mimi Ajril matur kusuwun. kenang apa saliramu menes ning sewijine ning perjalanan. Kenang apa
Rama Guru, Nggih. saderenge amit agung ing pangapunten Rama Guru. Nggih, nggih. Bok Billy Junedi kurang penyambutan kelawan Rama Guru. Karena Junedi orang ngawuri yen toh Rama Guru bakal tumeka aring tempat panggonan isu Rama Guru. Adanging Rama Guru, Mimi akan dibangun sing doe wadus sing bayari nok citra bot ongkong dewe. yen toh Rama Guru pengen ngawruhi apa sebabnya Junedi nibakaken banyu larangan, padahal pantang sifat isun sifat wong lanang nibakaken banyu larangan. Karena munggu pendapatnya Junedi banget rasa hancur nih kehidupan yang Junedi. Rama Guru, Rama Guru, Iya. Junedi nembe batas ana masalah lawan sing dari pujaan hati. Rama Sarang Guru, bos Taiwan keding minangkan Mimi Dasri, Mimi Siti, Mimi Andin, Mimi Winda, Mimi Wasni dewe. Setiap masalah itu diawali kulu syai'in sababa. Setiap masalah ini diawali sebab lan musabab. Bisane saliramu nangis iku kenang apa? Tentune ya ana sebabe. Rama Guru, Iya. Junedi nibakaken banyu larangan. Junedi nembe batas diputus cinta lawan sing dari pujaan hati. Pak Rama Sarang Guru, Mama Eseno Kamino, Mama Eseno Kamino. Sarang anak sembok sampun lali selawasi. Jadi saliramu iki diputus kenang bocah wadon. laras pangestu Rama. Arane siapa bocah wadone? Suciwati Rama Guru. Suci Wati. Oke. Sirane demen. Kita wong loro wis pernah madu janji Iya. bahwasannya Suciwati beli bakal ninggalaken dirine Junedi. Ananging kelawan kenyataan waktu selesai kemutusaken sepihak. Isun takon salah lan dosa Rama Guru. Sehingga Suciwati ninggalaken tanpa permisi Rama Guru. Jadi Suciwati ninggalaken saliramu tanpa permisi. Bahkan ngomongnya Suciwati bakal dijodohaken kelawan wong lanang sejen Rama Guru. Singaran wong demen iku memang ya didasari wite tresno jolo sapa kalina. Anane cinta iku awale tentune awale kenal hubungan lantas langsung perkawinan. Cuma ning kene mungkin durung jodone saliramu. Singaran manusia iku jodoh pati blai rezeki kang ora dipaewuru ning kang kuwasa. Tentune saliramu iki ya kudu nrima innallaha ma'as-sabirin. Sing aran wong sabar iku kasihane Tuhan, kasihane Gusti Allah. Jadi wong lanang iku aja putus asa ya. Dadi manusia iku istilahnya sing aran manusia iku man iku iman, u iku umat, sa iku sabar. Jadi kudu nglakoni imane lan kudu kuat lan kudu sabar. Aja nangis ya jadi wong lanang. Rama Guru, Iya. ling dining sampean wong kang linuwi sehingga bisa nyadarakan atiku kang lagi sedih. Matur kesuwun Rama Guru. Sing aran wong lanang iku lare kenang wong wadon ya tentune tambane wong wadon ya. Penting saliramu iki aja putus asa lan aja bunuh diri ya. Wong rumah tangga contone wong rumah tangga beli wajib mati nanging wajib ganti. Saliramu iki apa maning nembe hubungan durung perkawinan lare kenang wong wadon ya tentune luruhe ganti wong wadon. Bakal sing aran wadon iku jumlahe naktone 15. Apa itu Rama Guru? Iya sing aran wa iku tentune sanga ya. Bakal don iku 6.
jumlahnya kan 15 iku naktoe ananing setan. Jadi wong wadon iku amar atu hidina syaiton, singaran wong wadon iku jembatane ning setan. Hati-hati bakal luru wong wadon. Ake pakuwu pada nangis gara-gara wadon. Ake jar tulis pada nangis gara-gara wadon. Ya, ake panjak pada bon ning ketua gara-gara wadon. Jadi wong wadon iku sumbere ning masalah, sumbere ning perkara. Mulane wulur wong wadon iku sing hati-hati lan sing teliti. Jadi lur wadon iku sing wong wadon amar atuh khairun min arfi julin. Kira-kira lur wong wadon iku sing soleha. Wong wadon kang soleha luwih bagus tenimbang 1000 wong lanang. Rama Guru, Ya. matur kesuwun atas nasihat dan wejangan yang sampean. Saat saiki isun banget rasa sadar sapa diri Junedi. Isun jaluk marang panjenengan Rama Guru. Terus apa saliramu iku ninggalaken pondok pesantren isun Kiai Madun, apa saliramu? Apunten Rama Guru, Iya. apa mulanya Junedi ninggalaken pondok pesantren? Junedi banget ngerasakan isin lan wirang kelawan Rama Guru. Bisa isun pripun? Karena Junedi ora bisa nepati pembayaran kang ana ing pondok pesantren karena keuangannya Junedi kayak banget kurang kanggo sampean Rama Guru. Isun iki ora takon yatra atau napi ora takon duit, ora perlu takon biaya. Apa maning isun iki selaku guru, selaku Kiai Madun, sing aran guru iku wajib patuh lan kudu ditiru ya. Tentunya nyebaraken ilmu kang bermanfaat kanggo masa depane saliramu, nyebaraken ajaran agama Islam sing ana ning bumi Jawa. Apunten Rama Guru, Ya. isun Junedi banget rasa kaget setekan yang Rama Guru Madun tumeka aneng tempat panggonan isun. Apa maksud dan tujuan yang Rama Guru? Ya tujuannya isun nyadaraken saliramu ya supaya sadar ya saliramu ku bahwa yen wong lanang iku lare kenang wong wadon ya tentunya tambah wong wadon. Lantas kanggo selanjutnya pripun? Kanggo Rama Guru? selanjutnya saliramu tulung jalanaken ajak lalen ibadah salat 5 waktu. Sebab singaran salat iku hukume wajib singaran salat kok. Waman yaktagi gofrul islami dinan falah yu'bala minhu fil akhirati minal qasirin. Sing artine sapah menusane kang sejen ngulati ajaran agama Islam bakal matine jasade diterima maring Gusti Allah ya. Makaten Rama Guru, Ya. syukur alhamdulillah setelah aku lagi dapat wejangan lan nasihat sampean seakan-akan diri Junedi ketiban banyu sing surga banget ras adem atine isun Junedi Rama Guru. Ya, kanggo langkah selanjutnya saliramu iku tulung isun pesen ning saliramu jalanaken salat kang 5 waktu lan uga jagat iki beli godong beli segodong kelor luas tulung luru wadon sejene masih pirang-pirang. Makaten Rama Guru, Ya. insya Allah Rama Guru wajangan lan nasihatnya sampean bakal tak lebetakan dening sanobaru. Bahkan diri isun bakal taat apakah pernah dan ngulang marang panjenengan kelawan diri isun Rama Guru. Matur kesuwun. Nggih, sami-sami. Yen uga nemekaten Rama Guru kanggo selanjutnya pada pundi mali Rama Guru. Tak tinggal kari Junedi ya isun pesene mengkoten mawon karo saliramu tulung jalanaken ibadah salat 5 waktu lan uga sebaraken ajaran agama Islam sing ana ning bumi Jawa. Nggih Rama Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah ya Rob, ling dening Rama Guru Madun wong kang bijaksana bisa ngupai siraman rohani kelawan isun Junedi sing lagi ora ketemu ning dalan. Duh Rama Guru, matur kesuwun mulai saat kin detik kin Junedi bakal jalanakan apa kang den perintah marang panjenengan. Kesuwun Rama Guru.